Sugeng enjang, sugeng pepanggihan malih kalih Bu Ernest ing pasinaonan basa Jawi. Materi kang disinaoni yaiku Serat Wulangreh Pupuh Sinom. Para siswa dikarepake saged nelaah piwulang teks Serat Wulangreh Pupuh Sinom. Apa to piwulang kuwi? Piwulang yaiku pitutur, pangajaran utawa pelajaran. Piwulang ing Serat Wulangreh iku ana maneka werna. Pustaka kang ditulis déning Sunan Pakubuwana kepapat arupa tembang, lan ing saben pupuh tembange ana piwulang kang piguna kanggo sing gelem maca. Isi piwulange ing saben tembang yaiku: sing pertama pupuh dendang gula, isine bab cara milih guru. Nomor 2 pupuh kinanthi, isine bab cara srawung utawa milih kanca. Nah, sing kaping 3 pupuh gambuh, isine larangan nduweni watak kang adigang, adigong lan adiguna. Selanjute ana pupuh pangkur kang isine bab tata krama. Pupuh iki ngajarake carane mbedakake antarane ala lan becik sarta cara ndeleng wataking manungsa. Pupuh durma isine carane ngendhaleni hawa nepsu, lan pupuh pocong isine cara nyembung paseduluran lan mangerteni isining wacan. Pupuh mas kumambang isine bab carane nyembah. Pupuh duduk wuluh isine cara ngawula marang raja, lan pupuh asmaradana isine bab nindakake ajaran agama. Pupuh wirengrong isine bab ala becike perilaku. Pupuh mijil isine bab cara pasrah lan syukur. Pupuh girisa isine pesen serta donga sang pujangga. Lan terakhir yaiku pupuh sinom isine ngenani dasar-dasaring tingkah laku. Kuwi mau maneka werna piwulang tembang ing Serat Wulangreh. Saiki ayo nelaah piwulang kang ana ing pupuh sinom. Panembahan Senopati Kapati Amarsuti Sudaning hawa lan nepsu pinesu tapa prata tanapi ing siang ratri amemangun karyana tiasing sama. Ayo njinglengi padha sinom ing ngisor iki. Ambeke kang wus utama, tan ngendhak gunaning janmi. Amiguna ing aguna, sasolahe kudu bathi. Pintere denalingi, bodhone dinokok ngayun. Pamriye den ina, ajana ngarani bangkit. Sukalila denina sapadha-padha. Nah, iki lho tegese tembung-tembung kang ana ing pada pupuh sinom mau. Materi sing disinaoni sampun telas.
Ojo lali klik menu tugas ing web, banjur digarap gladene ing kolom komentar. Cekap semanten materi saking Bu Ernest, matur nuwun lan sugeng siang.